laring jagat eseming rembulan kepingin tinju ngakirat nyawamu rasa pidato kowe kowe nang ngene butuh arep nyekelaku to aku mau tak cekel nek aku arep tak cekel aku mau tak cekel dadine gelut yo wis dadak omong ngopo ki mau kan ngomong wayang kok pangenan le omong cebol gawe wulan wuto ngono wis kok koyo ana tengen kene iki kowe wani arep aku wani dus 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 rampung cuma kowe sumbar kemewat koyo ngregem jimat koyo demek mercon lan sak pitul ini naik kalah percuma lah mau ngomong oke-oke kayak ngono pecah silamu pelotot bertemu gue lulu wonten dawa kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki mbah pendak-pendak kowe arep bali marang bali wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Lha niku ya gumun. Kula niki meng abdi, kula niki meng batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki niku jane enten apa batobat Pak Bagong kowe tak kandhani ya nggih sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng atiku ki krasa bungah aku kowe jejering prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton mong nyawang pepasrening taman saris pendak dino rak yo suwe-suwe rak yo wis jeleh to nyawang tetanduran sato indah ing taman sari mula janjane aku kepengen srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina neng kok ora iso mergo aku kuwi dadi prameswari bareng kowe sawetara neng kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan suka-suka pari suka lah kok atiku saya suwe saya seneng atiku saya suwe saya bunga Bagong terus maksudnya kula mboten entuk bali mbok kowe manggon neng kene terus wonten kamar napa tegese sing mboten dingge mburi kae lho gudang kae kenapa nggo turu wah ya ora wangun kula nang teng mriki niku nggih lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku ning ora ora jejer sampean teng dhuwur kula teng ngisor amben pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang terus kula nembang nggih to iya lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate naik piye naik ki apa munggah munggah derajate aja mung dadi Bagong ning piye to apa ya abdi ya kowe tak dadekke abdi kok kayane kurang wangun nek niku dereng munggah derajate mergo kula teng amarga nggih ming wujuding abdi teng mriki kok ming abdi mbok dunggahke derajate napa to napa batobat tobat kowe iki wonge nenengake Bagong piye piye yen ndelok praupanmu ngono ya lecek nanging yang disawang pancen ngenengake nggih pancen kula niku wong sing gawe senenge wong kok ora tau gawe kuciwane atine wong iya pancen mengkono cara apa-apa gawean sing mapan ora ning negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung nggih pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka pari suka gojek niku keri neng gawean rampung sik iya pancen bener anu nggih iya Bagong nyatane gawean kabeh ya rampung jerambah taman sari ya resik pendak-pendak esuk tok pel sore ya tok pel nggih kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe awak kula kesel terus niki kersane pripun kowe rasa bali nun kowe rasa bali lah terus anak bojo kula ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabeya saka kene ora sawedi mengko nek kula ditakoke bojo kula
Ya wis sakarepmu mengko lek wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama kanang ya. Sing jeneng wong e ra ya sok neter ketrimane urip ing atase sak bagong. Niku nek duwe kepenginan tak ya tak omongake ning upama lho. Upama iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Kanu, napa kula teng riki? Ya istilahe dadak kepil. Pel semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tangga kowe. Pel niku artine pria idaman lain. Ya. Patok-patok tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoke niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin ya. Ora usah izin kowe matura ora usah izin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan putung itung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Nek ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bali wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe kok tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Iki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ra tuku pil kita. Nganu. Pripun nggih? Kok sik aja ngguyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat pengen yo garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat, tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa. Upama, upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening sinuwun Prabu Ngestina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku. Menging kowe bali ning bali wismamu iki janjane jebul. Nuwun sewu ya Bagong, wong tresna ya ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe. Kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe, Bagong. Sik. Ngopo? Pet-petan aku. Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung. Tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya, tenan. Ah, iki. Berarti mengke le sare kula pun mboten teng isa ramben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul kelambien to? Ento. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya, ora apa-apa lungguh dhuwur. Petro karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndoro, Truk.
Tetruk balas SMS Ndoro dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu iki lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon boko nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Menggurung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melaku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. Napa sirahe cukup? Sirahe sirahmu long ngono. Dongotino iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gileleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dinggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sampeyan teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok malu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Rasane ditutup. Kok njur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, ngagene wangun. Kene kene kene. Batobat to, Mbak yo. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Balong kire. Batobat to, Mbak yo, piye? Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngara. Neng nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu. Raimu iki ora iso dipermak. Mbok disetelika. Men ketok bagus. Kaya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gilereng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Anak ya cangkem elek wis kulino. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing adawu. Pangeran. Waduh kok kaya kejuwuran nek pangeran mbok liyane Kang Mas. Ah, Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa, Bagong. Sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. Bebasan Sedumo Bathok Senyari Bumi. Nadyan namung Sedumo jembaring Bathok. Nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat, patobat, aku seneng karo omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa diajeng Banowati tetep tresna karopun Kakang. Aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngeridu nggonku mangun mangun lele mangun bebrayan, mangun bebrayan karo si Adi Banowati. Mesti aku bakal mbudidaya. Menolak. Batobat, Mbak. Satria kok ora iso basa Jawa. Satria blesteran. Satria saka Betawi. Sapa wae sing arep ganggu gawe karo diajeng Banowati? Iya, iya Batobat, Mbak. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njogo katresnan iki. Heeh. Ngopo keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah udelku. Bodong. Heeh, bodong.
Nah ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, ayo tak derekake. Ngono kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu ngestina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme ombo e. Sono nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane. Ning pendengane kok ngendikanipun gawe seneng, gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko usul. Atuh, Mbak. Eh, dinantenan mlaku kowe. Hah, beda karo bojoku kowe. Bojoku iki mlaku kok nglesot ya. Lae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenine ngiwa. Sikile mo iki mo napak. Kenine nengen iso mandung tung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti sela karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan Diajeng Banowati. Pun kakang sumusul marang sira Diajeng. Yai Dewi Banowati. Ngono pengendika ngadhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen maduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawangguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresno karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bali wis maku rasa ketemu karo bojoku rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahi nek anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jeneng kuwi? Ditepke nang dhewe jeneng. Sing gone titip yatim piatu kuwi lho. Aku apa, Pak? Penjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika anu apa jenenge penitipan anak inggih monggo sak kersa panjenengan heeh pokoke aja nganti luntur lho tresnamu mboten nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati namung raos kula kok mboten sekeca ora penak piye pindah mboten menika ora penak piye. Raos kula kados melang-melang kados tinggal cabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngestina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngestina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep dadaki lelakonku wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing meparangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya Ming. Saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetyo. Sumpah prasetyo kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, bagus. Ayo tenan kowe. Nek aku ngasi tekaning pati, kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngestina leboke pakunjaran, kulon derek wonten ing pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa? Tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun begawan Durna Gusti Ayu. Kula trimbi kakori ning Taman Sari Gusti Ayu. Mending orang tuh semantri pun begawan Durno. Waduh, kok andang konangan bisa? Kalau semangga akan debate. Pripun. Niki kok anten sandal jepet tulisannya BG. Niku sinten gede pak.
Aduh, sandalku ya ora tak gowo ngono. Lali aku. Wong kok asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriani didodok mawon, didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati kula ing abdi kepatihan ing Ploso Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka rining taman Gusti Ayu. Tobat, tobat. Monggo, monggo penemban Durna. Pati sempurna kula aturi mlebet wonten ing kang ginare wangsit pindha kombang pindha kombang ngajap ing tawang susah angin ngendi ngone miyang galing kangkung beksi miber uluke ngungkuli langit Dos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi ana. Dewate pripun Kakang Mlemban? Nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten pianten jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Mlemban. Katuran Karaharjan rawuhipun. Oh inggih, inggih wilujeng, wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Sengkuni katuran Karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengan dika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andados saged ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati nggih. Panjenenganipun Prameswari Ngastina mereka benten kalah adat ingkang sampun andadosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angleoni jujul anusri wonten sowanipun mban ingkang ngandika aku tawe matur bilih Taman Sari Negari Ngastina mereka wonten satunggiling pria ingkang kasingetaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun mban menika kala wau matur. Estunipun mboten wonten pria. Mboten wonten Mlemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang mboten jumbo kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Batu-batu, estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman, nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun ponakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Mlemban. Lho, la kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika ndadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhah raos sengsem nanging lumareking wanci ndadosaken raos kula menika bingung. Krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudhungipun
Satu mutan kalau dah uspatus, mapan mutan negari istino. Lo mangkir umien. Bakal mendingan derajat ibu naceplek, wang lurus saudon terus saurupan. Bakal mendingan among batur. Ya kok mapan mutan taman sari, mongko taman sari mendingan buatan kengeng mutan setunggiling pria, setunggal kemawon. Engkau melepet mutan terlengkeng taman. Nanging Gusti Ayu Banowati mendingan sabun nerak pacak nerajang perbatan. Wanteng lebetakan setunggiling pria. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum kula no sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari negari Ngastina. Samangke ngaturi mawon, Bagong kula aturi masraken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncong sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Nek Setiaki. Senjaki ora ini kaya ember kaya ngono. Lha iya, ya lakon dadi isa kaya ngono ngene nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, lha saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina, ing atase derajate ngaceplik wulur saudon terus saurupan. Lha kok wani ngagem busanane putra Nata Ngastina. Hei Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna, tepungke Satria Baja Hitam. Baja-baja dengkulku melocot kira. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan lho. Loh, undangan apa? Loh, aku masih ijab karo Yai Dewi Banowati. Iyeng. Rasa iyang-iyong, sengkuni harus ngomong kowe. Asli, orang percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati ini garwa Nata Ngastina. Wis ngerti, ini ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati mergo dadi garwa ning Prabu Duryudana. Prameswari orang untuk metus ke keraton, mengkaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astane anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungone kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebut iki pisan bojone Gareng tok ya aku. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Batobat opan. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe menengo. Wah aku wis tetep ngantepi sedumo bathos nyari bumi. Tresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Are ngopo kowe rene? Aku are nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku merincong sikile ponokawan. Oh, metu ja metu ndak tandangi legane ati urusane. Aku pamit perang ya dek. Inggih. Dongano wae. Pokoke kaya aja kendhan gone ndedong ngersane Gusti muga-muga aak menang. Inggih. Engko nang nganti aak menang pokoke kowe tak goleke. Tak tobat wae ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangke ya. Inggih ngersakake dawuh. Cium tangan. Inggih. Iya, inggih. Kula aturi tindak monggo, sembah kula ngendherekaken. Sayang. Menapa? Mah, ngono. Batu-batu ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan,
Inggih, estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit, Yayi. Ah, garwa aku sing paling ayu wae. Tak antepi katresnaku karo kowe. Tadi kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana awa rasa ya lingsem ing ngatasé ana priya sing mani wantun ngewat dateng Dewi Banowati ki mawon kok ming bageng niku lho. Pancen mau ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang lawan putri Ngastina. Dewate, pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane entuk Bagong dipateni. Ya upama Pandhawa mengko ora trima, diblabari lalakoning Bagong. Pandhawa mesti iso napa kahanan iki? Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Paling tak iling-ilingi sandangane merabut nanging bareng aku weruh raine iki Bagong lho iki Karto Kebu bus Karto Marmo eh Karto Marmo arep apa kowe gondrong barang kowe sakarepku kowe arep nyekel aku to dasar para nyata Bagong mbok yo ngilu karo kahananmu ngilu karo gitokmu kowe nyawango karo kahananmu kowe derajating wong ceplik kowe derajating wong loro saudon telu saurupan kowe ming batur ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge iwadene lah kok dadi kowe nekat kowe wani bakal anggebang lawan Kakang Mbok Banowati kowe serep nyawamu jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan kepingin tinjo ngakirat nyawamu rasa pidato kowe. Kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa ki mau kahanan ngomong wayang kok pangeran le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Wis kok ana tengen kene iki kowe wani arep aku wani des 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 rampung. Cimas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan tapi itu. Nek kalah percuma le ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu blotot wetengmu kowe lho kok ngawur sak karepku sak kecekle luput peteng sak kecekle lho iki tak blotot mati dening aku ayo panggal tak ayoni karto kuat karto marmo karto marmo Mas, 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 mas
Isin kula. Isin piye? Ing ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang napa ming diajar kali Bagong. Mongko nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perangi kok ya iso trampil. Bagong iki ponakawane Janaka. Kula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramrata Jamrata imbang yen padha wae. Ayo. Iki Angling Dharma. Saya edan. Ayo sengkune yen maju rene. Aja kulawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh Karta Marma, Karta Denda, Kartipeya, Karta Nyaur. Karta Nyaur, Pak. Mbane ke Denda. Ayo kene krubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Lho kaya piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng to aku. Ayo, aja ming Karta Marma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Dursasana kon tekan kene. Rak remuke raine. Edeh. Sumbarmu kok kaya ya-ya. Tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Aku kudu cek-cek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mah-mah. Cai dan sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Ki man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubu bubar sarsaran tetetetan kok iso dikukup. Nini ku jejejejanjane enten apa? Nyekel maling Ngestina. Loh, mama maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian. Sapa man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngestina. Wah, jelek urip.
gejedelen nyanyan nyawang gelaring jagat esmeh rembulan. Wamamani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok ayo babak Nawati. Cekelen kok iso nyekel gede ganjane. Kukulan tiwat. Jare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene sin. Bajigori iki ra babab Bagong kok pancen keparane to iki ra Citra Menggala cici citraksi ayo war nyekel aku nenek nang ngerti kowe malinge aku ra melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malike. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu babababa. Bajindul anu. Babababa Banowati. Heeh. Piye? Areng apa? Areng nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati, ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kok kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawadah warohmah. Muga-muga tetekan kaken nini loro mata. Ninen. Ana nek pancen kowe setuju karo aku kowe aja nyekel karo aku. Pepenake aku tak bali wae, Bagong. Sido perang. Jebule. Nek ra tak pernahke ngarep awur-awuran kowe. Jebule. Tu wong kono-kono kok, Man. Tu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampean ping ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati, kula mlayu sipat kuping bareng ketemu wonge mamamatane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ombole ra jawab-jawab ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyamber ndasmu. Sesek ngapik nek omong. Kakek karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe. Iso mangkel lho, Dik. Loro sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye. Nyantane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan ora ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Snalindra Ngestina ngerti apa ora nesu? Sapa iki? Tutur mo gati nyampar gelas.
gobek-gobek karo-karuan. Ayo. Rumah saya pun mantandangi kula mbobot ajeng melu-melu. Pun mangga. Kula ora melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Ha mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula wa pirang-pirange bubar mawut ora karo-karuan. Napa mleku kula mengki malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Apa nggih padha-padha gelem lakoni kok dadah-dadah dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Perembahan Durna. Lole Bagong ora pasrah bongkan tiban cunda maneh ora jeblok kuwi muncul tekan Durna. Panalingan ro majaring ratri linenggak cangkanira kapisanan ong aning perang Bratayuda pancen manus maning jajalan aku. Syukur taning bawana menungsa ora ngira karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang kuyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ing kaya mangkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina engko ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang lawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drei? Lho Drei jengkolmu melocot kowe ra. Iki pusaka Kiai Cundha Manik. Sirmu arep tanggo ngopo? Tanggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya niki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa wis mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip ki urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didung yen tuna sing dibakul apa wong urip ora njaluk ora utang ora ngemis ming sadherma diparingi karo sing gawe urip ya urip ngono tho wae kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip pasrah digedhongono dikuncenono wong urip arep menyang endi paparane tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik dipateni nganggo Cundha Manik ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mung kari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono ta wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Terus saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Lha apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora rasa ora basa karo kowe. Neng kene iki ning peperangan ora ana wong tuwa ora ana wong ana manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi ora ana apa-apane. Kau tahu ngerti ceritanya Nabi Musa itu? Pendito ming serban karo ketemu sing putih hati mundok bosok. Nabi Musa yang duwe tongkat, tongkatnya ming kayu ning mergoin tok firmaning sing gawe urip Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah mergoin tok firmaning sing gawe urip tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabet ke laut iso mbelah ning ora entuk firmaning sing gawe urip
tongkat mau ya meng kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi. Tok gunggungke, tok ndel-ndelke ning nek sing gawe jagat cundha manek ora ana kekuatane mungsu Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dul. Modar we mungsu iki. Arep ana Ngestina we dadi guru, arep ana Ngestina we dadi pendeta nek mungsu aku we kentek anakal. Nyo, tibakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong aku ora mati ming mermetu getihe mergo tatu, aku isih iso mblawat tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plenggas-plenggus ngono kuwi. Ayo. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epek kuki aji brojok mesti BSIM tiba nalmon jeblok we ayo coba wapi ya Ger. Kula ingkang sowan, Ger. Nuwun mapunten, Bowen Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Bang Lawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandhek kabaran? Oh, estu, Ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Bang Lawan Pundhai Banowati? Lho, nyata. Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Bang Ratu Banowati? Mboten sare kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdi pun para Pandhawa. Benen. Wonten jawuh. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Nger. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Bang Ratu Banowati? Bagong, Nger. Wah, iblis lanet Bagong kelacak iki kok mati. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guku karo bes Bagong glancang nenggala seru banget le omong. Bes. Aku ora ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa. Kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyo ndasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijak apian iki. Ini ora ditandingi nganggo kekuatane Bagong nek pancen niatku iki diayomi harus sing gawe urip nek pancen niatku iki pancen ya istilahnya ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi harus sing gawe urip wis tak pasrahke patiku ning nek dewa urung ngeparengake Bagong tekan ing mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata mantura Prabu Baladewa. Kok do cuwil ya? Mbok nek njuk wayang ki sing apik, Ndok. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Oh napa? Paling karepe iki wo mesem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa iki sing ngerti iki saiki mung anu jenenge iki kolektor wayang. Masyarakat umum iki ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek piper menah. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kapan kowe?
Kandi legane atiku srayane binatang gembira loka. Nek cara mbiyen ngono iki aku ora apal. Ngapalke nesune Baladewa cara mbiyen srayane binatang srayane September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu boleh dawa. Tanda ono legane atiku, Mas. Wah, keranjingan menungsur rata tenan. Iki ana Baladewa iki. Iki ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Ui. Cui-cui. Ora janda dak takon iki Baladewa. Wah, setan rata tenan. Menungso rata tenan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Koe sapa ae? Ae dengkulmu melocot kuwi. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kuwi ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karmu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Wah, tamake dadamu jeblok mati dening aku. Ayo. Tamakno. Ora sampeyan kok kaya nomo. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki telung dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Ngomong langsung cecet wae. Niate namake nggole ya tamakno, ora usah dadak anggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan tatatan. Gawe wirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Kereta tenggolo jeblok ketemu. Hei, mati dah. Muter tening aku bae. Tenanan ya Bu Haji Gara. Lagi ketam ketim brus. Apa rumah sama aku nanti kekuatan? Enten ana ngene. Koe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Kali ati kaya. Wah, ta. Apa member kaya ngono kuwi? Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara. Patuk. Bakpia patuk 75. Wah, setan rata tanan. Kok kuwi graji? Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah aku iki Nenggala kok totan iki graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Ngene. Namane kok dadak ngekek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kuwi senengane ora. Mati kok mati. Sundi. Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun Kang Roko Tadawadana. Nyata menawi dipun aturaken dhateng mban menika kala wau kepara leres lan boten atur dura.
Katelange naman sari wonten menungso ing wonten anggebang dhateng ing garwapun Nyai Ratu Banowati. Menungso ratatanan. Kula piyambak iki badhe nugel jangganipun menungso menika kala wau. Mangiripun. Mulai panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanwandhe malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Nyai Prabu Gustina. Lajeng warengipun nyatanipun Malik menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut. Nadan bawa penembahan Durna melajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening Malik menika kala wau. Aduh kok Prabu. Mulane iki kula badhe kejalan dhateng Yai Ratu Banowati, Yai Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyingetaken saliranipun Yai Prabu Durna sampun ngantos kawanguran dening Malik menika. Oh Prabu badhe tetindak dhateng pundi? Kula badhe nyuwun senjata pitulungan kadang-kadang kula para pandhawa Yai. Hanggro sesumbar lindu lindu bumi kunjing ku malu duk guntur ketuk lumembak penyukang ku mambang bubar maut. Laku neng perjurit rantak-rantak kaya silo blekiti. Silo neng watu blekiti ratu neng semut kaya ratu neng semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngestina. Yayi, Yayi Banowati pun kakang saya. Petekono diajeng garwaning pun kakang.